Ya guys, lagi nembe icer terang kok, tapi tak anu galon kuwi walo nggih tukul. Pak nggo bibit pemirsa, cocok ki. Enak kok gedange luwegi. Kuwi kae anu pemirsa digoreng mae. Goreng nanti subuh ngelilir. Buke mam. Jaluk mangan. Terus turune. Oh, Pak nggo bibit, guys. Alhamdulillah. Nek gedang kok gedang wingi enak, Kung. Wingi urung bar tak resiki Pak sukete. Urung bar. Go Pak pemirsa. Niku go lho do ngentot kabeh, Pak. Kuwi kok orang dijupuk bakul gedang. Oh, Pak nganu pemirsa. Bibit kan pundi Pak niki? Ini guys. Nggih. Nggih kok Pak piyene digurak pitike dhewe. Iki pemirsa, Pak nggawa bibit. Biasanya ditumbas diri kok mboten ditumbas. Ini pemirsa. Seraja sing abang. Wingi koncoku makane tuku gedang 20 dundun, iring-iring nganten. Gedangnya mesti nek wong kene raja susu pemirsa dinggo ewo. Lah nggih, biasane iki ditumbas deri mboten liwat tok, Pak. Mboten dangu, Pak. Nggih. Nek sing niki pemirsa. Ya mohon maaf aku apa sesek sekete urung tekan kono guys yo. Pakai tekan kene aku. Urung bar kuwi ae urung bar aku. Oke iki guys. Urung bar. Urung bar aku resik-resik. Nah konten-kontenku sebelumnya biasanya wis tak resiki kuwi urung nyandak tangane. Nek wong dhewean ora nyandak. Pake. Ciri pake pemirsa. Ini tak resiki sekete lagi agak nang kidul. Ini dereng tak resiki. Pemirsa. Yes. Minyaknya mati ya Pak. Winane didudal Mas Santo ndang niku kok krowak. Ora dadi minyak blas. Nek gedangnya penane gampang pemirsa. Nek usah mudan. Nih. Ini guys. Gedangnya mateng.
Oh iya pemirsa mateng. Jupuk ae, Pak. Ini jupuk pae, guys. Ini timbana sesek entek pankekes. Tenan iki pemirsa. Gini nek mateng nek ora dijupuk bakul tekan jupuk pae. Lho harus mateng. Mateng, guys. Dan iki ya pemirsa. Mae tau tak teri ben mbek ngicipi, guys. Panen. Gedange murah pemirsa saiki. Tuh. Gedange murah, guys. Oh. Iki pemirsa. Siji loro telu papat limo. 5 tundun, iya guys. Pira ya? Iki ono sing gancak. Siji. Hitungane nek wong ki cengkean pemirsa. Wis mateng. Oh. Mateng, guys. Kalau pohon pisang itu sekali seumur hidup berbuah. Nek berbuah mateng ya wes ditebang, guys. Diiciri sing anyar. Engko dimbano gedeboke engko iso dadi pupuk pemirsa nek wis ngono. Oh, udah digopake engko dimasak mae. Biasanya iki dituku bakul pemirsa. Mbuh iki. Tuh, iki mulai pemirsa. Panen pisang. Panen pisang, guys, Pak guys. Aku lho dhewean iki lho. Misal panen kecuali gedang ulin niku tak pangan kadang. Tak pangan dhewe ini gedang akeh ki orang tak kon gunung merah. Ora ngentekno aku ki gak sepiro seneng tenane gedang lho dipangan pae. Kan keluarga besar ini pangan mae, guys. Iso dikonten mae. Ngono. Aku ceremono tombo pengen tuku sak jengkeh nang pasar ngono wis dadi. Panen, guys. Yang pemirsa, wis sebenarnya paling gampang terus panene akeh ku ya pisang pemirsa. Openane iki gampang. Nek usum udan. Lumbune engko nek wis gedhe iki ora gede biasane didol Pak nang pasar merah. Nek kene iki mari wis ana supplier dhewe, guys yo. Terus mendine kudu nyetok apa setor nek gak kan yo bakule rugi. Mulane iki kene iki sing nuku lek Sriami pasar merah. Jadi Pak rene njupuk terus digorono. Nek kene iki mari diundul bakule dhewe-dhewe, guys. Jadi ora payu aku cermat nang pasar. Wis mendhi digo pake nganggo tuku bensin. Alhamdulillah subur Mas ya ono sing komen, Mbak, banyak pisangnya apa gak banyak pocongnya yo. Sepenting disolati terus, guys yo. Sepenting awake dhewe aja lali berdoa. Wis jen gak ngarani ganggu nek awake dhewe kenceng ibadahe. Mulai bisa. Lagi panen pulang, panen gedang ayu. Tung dus. Pulang. Con mau piye Kong? Kong pulang.
Pemirsa ya, tak tutup dulu. Terima kasih. Ojo lali like, comment, subscribe, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakong pulang. Maaf. Mendung lo dia namanya. Oh, maaf yo, kita terus soalnya gimana. Coba iklambi. Aku nek sore ku kadang gak metu ning iki apa pemirsa. Mendung, cuaca ya, metu ngonten nek apa jenenge nek udan iki mesakno bocah. Aku mau nganu pemirsa yo nek metu-metu ngonten terus tak paksa anakku terus kudanan masuk angin aku diseneni bojoku. Yo ngoten. Iso metu yo metu, gak metu yo nomah ngono ae. Ngaku sepenting keselamatane semuanya lah, semangat segala macam ngono guys yo. Aku mau egois pemirsa yo. Keputusanku dhewe sak nggenahku dhewe. Penting aku ngonten ketok metu anakku. Nek pas gak udah ora masalah. Apa ning diae. Ya aku tetep ngono pemirsa. Yo. Dipeseni bojoku lho jenenge wong rumah tangga iku kudune ora nggo kepentinganku dhewe. Nek pas gak udan mendung ora masalah metu war-war ning diae dijini bojoku pemirsa. Nek pas mendung kok ngene iki ngono lho. Apa ngoten metu ki yo tak mikir dua kali. Nek gak udan ora masalah. Ya. Yo iki mang kontene Pak E mumpung duwe bibit dan di sini masih ada kelonggaran lahan untuk ditanami yo ditanami pemirsa. Wah nek panen yo dipanen. Alhamdulillah. Pak emang manen gedang. Itu memang belum sempurna matang, cuma tak kon njupuk Pak E yo. Lho iki mateng iki kok urung dijupuk bakule jenengan pendhet mawon Pak aku yo ngono iki. Mergone wedine apa sesuk kok dipangan. Kekes alias lowo sing mangan iku lho buah ngono iki lho Pak. Kalong apa-apa lah. Kan ana saya lowo sing mangan anu apa? Buah. Ah, wih. Terus pemirsa yuk tak tutup dulu. Kok nek selak udan petir aku gak iso ngonten wedi guys yo. Wifi ku niku tak pateni ya. Terima kasih ya iki juga seharian kudu di desa yang ngene iki pemirsa ya. Nek pas gak dolan nek pas metu yo ngono kuwi mau gak sengaja pek lara rene njupuk apa nanam benih nanam bibit pisang raja dan pisang susu. Nek berarti kan ya alhamdulillah di sini kan apa nenek acara nikahan iku gedang iku wis dadi syarat tradisi ya nang kene saya. Ya dimanapun nang adat pernikahan wong Jawa kuwi kan gedang iku pasti. Ngerti kan? Anu nek wong nikah ki ana sepasang pisang sing ditebang terus diselekno terus gawe tarup. Mbok iki basane mbek cepu iki beda pemirsa. Kadang kok penjelasno bingung ya kadang. Sistem pembahasannya beda. Iki aku noto mainan saya bisa. Terima kasih. Ngecuwes saya ra barbar mereka ngecuwes saya timbang ngontene ngono. Ya. Ya bercanda ya guys ya. Terima kasih Mas Kota berkala. Terima kasih. Mohon maaf jika ada kata tidak berkenan. Prinsip kontenku tidak sesuai dengan pemirsa. Ya mohon dimaafkan ya. Sing nonton akeh sing ngoten siji bingung Mbak melayu nang Bloro Mbak siji melayu nang Padangan Mbak siji melayu nang Merah Mbak bingung sing ngoten penting yo kuwi kegiatanku wis pure apa adanya yo tak konten sesuai dengan kehidupanku di desa. Jadi seneng kota ngerti nang desaku ngene yo ning Cepu ki ngene yo ning Jepun ki ngene yo. Bisa tambah wawasan. Ya, terima kasih. Terus mohon maaf jika ada kata yang berkenan. Terus semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata-kata hari ini jaga kesehatan. Apa yang kau tanam itu yang kau tuai. Jadi berbicara untuk bermedia sosial, bertindak dan berkata-kata. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.